Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil awwalin wa khanzalin at-tahirin bil istihadi qalilatin ghalabat fi suratan bi idznillah, wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa aidan idza mata banu adam inqata'a 'amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin yad'u lahu. Amma ba'd, hadratul muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai, para habaib ingkang tansah kula ta'zimi, kula hormati. Wabil akhas ngarsanipun Al Habib Hasan Idrus Assegaf, sedaya penderekipun ingkang tansah kula hormati. Wonten ing musala Miftahul Ulum ingkang tansah kula hormati sedaya Bang Masud, para alim, kiai, masyayikh, asatid asatidah ingkang tansah kula hormati, kepareng sanga rawuh ingkang tansah kula hormati. Sesepuh pinisepuh haji sepuh kasepuhan ingkang ana ing pamawas wektu ing pitutur pejabat pemerintahan desa, Bapak Kepala Desa Desa Megulung, Megulung Lor. Ingkang tansah kula hormati para pemimpin wonten ing kecamatan Pituruh. Ingkang tansah kula hormati ugi jajaran kepanitiaan ingkang tansah kula hormati lan ugi ranting Megulung Lor. Dewan Suriah dan Bidya Ibu Muslimat Fatayat di Ansor Banser yang saya hormati. Sambiyaning para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Allahumma. Sareng-sareng kula nderekaken manunggung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala tansah paring panglebono tahmid sesarengan ya qaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga kita sedaya jengat-jengat tentu syafaat pertolongan bincang pada yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal hadirin hadira rahimakumullah. Acaranipun Isra Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang khatimil Quran. Menawi Isra wal Mi'raj, tentunipun yang berbicara tentang Isra Mi'raj itu tidak hanya dengan akal logika. Karena yang namanya akal logika pikiran kita itu hanya mampu mencerna sesuatu yang ada bukti dan saksinya. Bahkan sampai ke pengadilan hukum Indonesia itu mau memproses hukum apabila ada bukti dan saksi. Sama dengan logika akal kita. Kita menjelaskan tentang sesuatu yang ada bukti dan saksi, otak langsung bereaksi. Kita menjelaskan tentang sesuatu yang ada bukti dan logika, otak langsung nampak. Tapi Isra wal Mi'raj Jawaban dari Isra wal Mi'raj itu bukan dengan logika saja, bukan tidak bisa dengan akal, tapi keterbatasan, ketidakmampuan akal kita yang langsung mencerna kejadian Isra wal Mi'raj. Karena nyatanya pun ada kata di dalam ayatnya Allah yang memang logika kita tidak bisa nangkap. Loh, kok bisa? Perhatikan ayatnya Allah. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram, laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qamarun sidna nabi, qamarun wal jamil wal jamil wal jamil sidna nabi wal jamil. Sallu ala Nabi Muhammad. Bareng-bareng Mas. Ya Taibah, ya Taibah, ya Dawal, ya Sayyidi wal hawa nadana, wal hawa nadana, wal hawa nadana. Ya Taibah, ya Dawal, ya Sayyidi. Wala wadana wal Sayyidi ya Baba Karim, Hubbullah bil qiyami dhahri, ya Umar ibni bi'ali wa kada Sayyidi Uthman, Sayyidi Uthman, Sayyidi Uthman. Ya Ya Ali ibn Abi. Gusti Allah tansah paring ridho. Sallu ala Nabi Muhammad. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Yang menjadikan peringatan Isra wal Mi'raj tidak mampu dengan akal kita, karena dalam ayat tadi ada kata laila. Perjalanan wengi tur sak wengi laila ing dalem wengine Kanjeng Nabi. Jadi tidak satu malam, tapi sebagian malamnya Rasulullah. Kalau munine sak wengi berarti bar maghrib tekan subuh itu sewengi. Sedangkan perjalanannya Rasulullah itu tidak sampai satu malam, hanya berapa jam saja. Mulane munine laila ing dalem wengine Kanjeng Nabi minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Yang menjadikan muskil adalah ada kata laila. Kalau munine laila minal Cilacap ilal Purworejo, itu mungkin masuk akal. Laila minal Karangrena ilal Megulung Lor, masuk logika. Tapi laila minal Masjidil Haram Mekah ilal Masjidil Aqsa Palestina. Jarak antara Mekah sampai ke Palestina pakai logika nun sewu. Ada seorang sahabat yang namanya Al-Qoqo. Qoqo itu siapa? Qoqo adalah penunggang kuda terbaik di bawah pimpinan Khalid bin Walid. Qoqo punya kuda paling banter, Qoqo penunggang kuda paling pinter. Pernah yang namanya Qoqo ketika perang dipanah oleh pasukan Romawi 250.000 pemanah. Satu anak panah pun tidak ada yang mengena kepada Qoqo ataupun kudanya Qoqo. Saking terampile numpak jaran, saking hebatnya dolanan jaran, yo soko ampuh le dolanan jaran. Itu pun Qoqo duwe jaran paling banter, penunggang paling pinter, hanya mampu menembus Mekah sampai Palestina paling cepat, paling banter, hanya mampu 1,5 bulan. Itu pun jarane mati 6. Saking ngopo? Bantere jaran, kesele jaran, aduhe jarak antara Mekah sampai Palestina. Quran menyatakan laila minal Masjidil Haram ing dalem muni perjalanan Kanjeng Rasul minal dari budi Mekah sampai Palestina Baitul Maqdis. Perjalanan Rasulullah Isra Mi'raj langsung menembus 3 alam. Satu alam nasut, kedua alam malakut, yang ketiga alam lahut. Satu alam nasut itu alamnya manusia, masjid ke masjid, Mekah Palestina, Mekah Baitul Maqdis, itu alam nasut, alamnya manusia, alam kita, alam manusia. Karena di bumi rampung tentang Palestina, tentang Baitul Maqdis, Rasulullah tentang Masjidil Aqsa minggah kali malaikat Jibril tentang di alam malakut. Itu alamnya para malaikat. zonanya para malaikat. Langit siji tekan 7. Naik lagi Rasulullah. Malaikat nggak berani ngikut obong. Teng pundi alam yang ketiga, alam ketuhanan, alam lahut. Ada apa di sana? Ono Sidratul Muntaha, ono mustawa, ono kursi, ono aras. Nopo dawuh salat sing 5 waktu. Kata kuncinya adalah Gusti Allah yang ngersakaken Kanjeng Nabi terima beres. Ini kata kuncinya. Kata kuncinya Gusti Allah yang berkehendak, Kanjeng Nabi yang dikehendaki. Kalau logika kita tidak mungkin perjalanan antara Mekah sampai Palestina hanya tidak cukup 1 malam. Tidak mungkin kalau pakai akal logika kita. Saya kasih analogi kuda. Ada seekor semut, semute pidato. Mari kanca-kanca semut. Semute pidato ya gawa mic, ya blangkonan semute. Yang ngomong semute. Semut-semut. Ya, ngomong. Aku nembe perjalanan dari Cilacap sampai ke Purworejo, dari Maos, kecamatan Maos sampai kecamatan Pituruh cukup 2 jam. Logika semut tidak nyampe, akal semut tidak masuk. Masa iya semut perjalanan antara Maos tekan Purworejo sampai Pituruh hanya waktu 2 jam. Jangankan semut, manusia perjalanan melampah melaku antara Maos tekan Pituruh Purworejo 2 jam kok rasane mboten masuk. Apalagi semut. Semut gedene sepira, sikile semut dawane sepira, oh hanya bisa 2 jam sampai ke Pituruh. Tapi itu memang peristiwa benar-benar terjadi. Walaupun di logika tidak masuk, tapi itu memang benar-benar terjadi. Semut perjalanan 2 jam mau sampai Pituruh mergane apa? Semut emang gunang sakit bulon. Makanya kata kuncinya adalah Gusti Allah yang berkehendak, Gusti Allah yang ngersakaken, Kanjeng Nabi terima beres. Wis ono kata-kata kayak niki jenengan aja takon apa Gusti Allah saged, berarti jenengan meragukan kekuasaan Gusti Allah. Mulane berbicara Isra Mi'raj bukan akal saja, tapi nopo iman kita kepada Allah dan kepada Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Kalau hanya dengan logika, jangankan saya, jangankan Pak Yai, jangankan Pak Kades, jangankan masyarakat megulung lor. Sahabat Rasulullah ketika pertama diberitakan Kanjeng Rasul tentang Isra Mi'raj pun setengah boten percaya. Bahkan ada sahabat nun sewu sing ngarani dan curiga Kanjeng Nabi owah pikiran. Saking tidak percaya ini peristiwa Isra Mi'raj mung sak wengine Kanjeng Nabi. Curiga seperti itu. Tuh, Kanjeng Nabi owah pikiran. Kenapa diarani owah pikiran? Memang karena Kanjeng Nabi baru saja nembe mawon ditilar garwa kalian ditilar paman tercinta. Ditilar sedo garwa Sayyidatina Khadijah. Ditinggal paman tercinta yang namanya Sayyid Abu Thalib. Ditinggal dua orang yang benar-benar sayang dan cinta Kanjeng Nabi, benteng dakwah Rasulullah. Sahabat curiga, aduh, koyone Kanjeng Nabi owah pikire, kena mentalnya, kena psikologisnya. Kabar ini sampai ke telinganya Sayyidina Umar. Umar dikandani, ya Umar, opo sahabat? Saya mau laporan. Laporan apa? Kayaknya Kanjeng Nabi owah pikire. Mau apa kowe? Kanjeng Nabi owah pikire. Bisane muni kaya kowe ana apa? Masa Kanjeng Nabi ngaku-ngaku perjalanan Isra Mi'raj antara Mekah sampai Palestina mung sak wengi ora tutup. Itu kan impossible. Itu kan tidak mungkin. Kayaknya Kanjeng Nabi owah pikire gara-gara ditinggal paman, ditinggal bojo, owah pikire Kanjeng Nabi ketoke. Wong sing muni owah pikire oleh Umar tekel pegang gulune, pegang bajune, langsung dipukul. Begitu tidak terimanya, Kanjeng Nabi diarani owah pikire. Begitu tidak terima Sayyidina Umar, bekasnya diarani owapi ire. Tapi setiap yang melaporkan kepada Umar banyak sekali. Ya Umar, Nabi ini. Ya Umar, Rasulullah seperti ini. Setiap yang laporan dan menjelek-jelekkan kanjeng Nabi, walaupun itu memang curiganya para sahabat, langsung dipukul. Begitu cintanya Umar dan tidak terimanya Umar, Rasulullah diarani nopo owapi ire. Karena dia mukul orang terus, Umar kesel 3 dina ngantemi wong baik. Akhirnya Sayyidina Umar sowan kepada Kanjeng Rasul. Ya Rasul, apa Umar? Saya sudah 3 hari mukul orang terus. Nah, apa dipukul? Saya tidak terima, ya Rasul. Tidak terima kenapa, Umar? Masa jenengan diarani diwastani owak pikire, lho kok bisa? Ngaku-ngaku perjalanan Mekah sampai Palestina orang itu satu malam itu kan tidak mungkin ya Rasul, pasti sahabat yang berbohong. Oh, penghentikan Kanjeng Nabi. Ya Umar, itu memang peristiwa betul. Dek winginane aku nembe perjalanan karo malaikat Jibril antara Mekah sampai Palestina ora tutuk satu malam, mung pirang jam leku mlaku munggah tutul panggih karo Allah nampa salat lima waktu. Dibenarkan oleh Rasulullah. Sayyidina Umar setengah ora percaya, langsung duduk pedang dua tangan tengah. Ya Rasulullah, Sayyidina Umar, jenengan seprana-seprana kula derekaken dakwah, saya ngikut jenengan dakwah, saya benteng hidup Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, nopo to? Nggih, mung gara-gara ditinggal bojo jenengan dadi nonglong, gara-gara ditinggal paman jenengan kena mentale. Punta seniki matur kali kula dan Rasul, perempuan mana sing bakal dadi gantine Sayyidatina Khadijah? Saya goletaken, kula padosaken, kula lamaraken. Umpama jenengan seneng karo tiyang ingkang sampun kagungan garwa, sing lanang tak pateni disit ora apa-apa. Maksude begitu kepengen nuruti keinginannya Kanjeng Nabi. Oh, jadi praktek nama tadi sing lanang dhisik. Nah, jadi praktek. Nah, ini hanya bahasa cinta Umar kepada Kanjeng Nabi. Begitu kepengen apa-apa dituruti karo Sayyidina Umar. Setengah orang percaya kalau hanya dengan logika. Makanya saya matur, Isra Mi'raj jawabannya bukan akal logika, tapi iman kita kepada Kanjeng Rasul, kepada Allah, kepada Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. 27 Rajab jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya gila. Allah paring iku mukjizat diderekne Jibril malaikat. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan waghfir lana dzunubana. Kanjeng Nabi dumugi Mesir, sowan Allah kang Maha Suci, nampa dawuh kudu dilakoni limang waktu sedina sewengi. Muhammad. Sholli alaihi. Sampai oleh Rasulullah Isra wal Mi'raj adalah sholat yang lima waktu. Sunan Kalijaga mengajarkan sholat simpel, padat, jelas. Nopo, Kanjeng Sunan? Para santri, nggih. Ngaji perkara Islam dasare dhisit, nggih. Nopo, Kanjeng Sunan? Wayang. Wayang Pendawa yang pertama namanya Puntadewa. Puntadewa kuwe simbol orang hebat, simbol orang suci, simbol orang sugih, wong sing mampu, wong sing bagus akhlaknya, dan sebagainya. Tapi bagusnya sugi ya kaya Puntadewa dilambangkan orang bisa munggah swarga apabila Puntadewa kehilangan jimat yang namanya Kalimosodo. Puntadewa simbol orang bagus, ganteng, gagah, bagus, akhlaknya apik, orang suci. Tapi Puntadewa dilambangkan tidak bisa masuk surga apabila Puntadewa kehilangan jimat yang namanya Kalimasada. Begitu juga masyarakat Purworejo, masyarakat Gemulung Lor, hebat kayak apa? Gemulung, Megulung, Megulung ya, Megulung Lor, masyarakat Megulung Lor, hebat kayak ngapa, ampuh kayak ngapa, sugih kayak ngapa, ora bisa munggah swarga masyarakat Megulung Lor. Ya jadi salah fokus. Hebat kayak apa? Tidak bisa masuk surga apabila masyarakat Megulung Lor nang atine ora ana kalimasadane, tidak ada kalimat syahadat. Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa ngucap lesan dirasakaken pati kula jenengan la ilaha illallah dakhalal jannah, mlebu nang swargane Allah. Mergane apa? Kunci swarga siapa? Miftahul jannah la ilaha illallah. La yakhruju minad dunya illa bil iman. Aja pada kepredilan pada wong sing akhlake bagus, lesane kudu apik. Wayang-wayang Pendawa lesane apik-apik kabeh. Bermudara Bratasena. Iya, aku Bratasena, ya Gajah Sena, ya Werkudara, ya Jagal Wilawa, ya Kundha Tujagi sing gedhe pangapurane kelawan aku wong anom, anakku ora iso tata basa bekti nyembah kelawan wong tuwa Kanjeng Ibu. Werkudara. Adine Werkudara Raden Janaka. Raden Janaka simbol puasa. Lho kok bisa? Janaka seneng tirakat, seneng riyadhah, seneng puasa, mulane dijenengi Raden Janaka. Sekang tembung jannatuka, swarga kanggo sira wong sing ngempet hawa nafsune. Dari mana asalnya? Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih, dan orang-orang sing wedi kebesarane Allah, wa nahan nafsa 'anil hawa, dan ngempet hawa nafsune, hasile fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga kang dadi panggonane wong sing ngempet hawa nafsune lantaran puasa, lantaran riyati, jenenge Janaka, jannatuka. Simpel. Sampai pentingnya sholat dijadikan syarat kula jenengan mlebu orang yang teng swargane Gusti. Kabar gembira masyarakat Megulung Lor. Ora Gemulung. Megulung. Masyarakat Megulung Lor, terutama perempuan, ibu-ibu. Wong sing paling gampang masuk surga adalah wong wadon. Allahumma, asalkan nang Megulung Lor, nang Pitoro Purworejo pegangan mantep terhadap tiga perkara, bukan kudu licik. Wong sing paling gampang surga ning wong wadon, asalkan nang Megulung Lor tiga perkara mantep syarat jenengan mlebu surgane Allah. Yang pertama adalah sholat farduha, sholat lima waktu. Yang kedua wasommat syahruha, puasa Ramadane. Nomor tiga wa ata'at zaujaha. karo suami sing taat, karo bojo sing manut, karo sing kakung sing pada bekti. Ya Allah, wong wadon salate apik, puasa Ramadane bagus, karo bojo sing taat. Wong wadon kaya niku mati saya ya surga kecer masuk surga lewat pintu mana saja. Allahumma ya Rabbal. Iya. Mulane besok sekarang sudah Sya'ban, Sya'ban rampung mlebu Ramadan, Ramadan rampung 1 Syawal pada Idul Fitri. Ada perempuan wis duwe bojo, lorone tenggene kula dolan. Kanda-kanda nyenggol tentang apakah saya boleh tidak berangkat sholat Idul Fitri, Mas Suli? Besok Mbak, jenengan kan seorang istri, nggih. Pilihannya dua. Nang omah bae ngurusi omah silakan. Margane kan wong wadon repot nang omah. Mateng kupate lah, opore lah, natani jajanan lah, natani kacang goreng lah, kacang bawang, kacang blun, kacang hijau, kacang panjang ditetakapi nang omah. Ditatani sek, sak sek sak sek, info masih. Punya dua pilihan bagi seorang istri. Sing perawan mangkat. Wong nang ana ketemu nyong. Iya. Loh, jodoh ketemu nang TikTok sekarang banyak loh, ketemu nang TikTok. Jadi itu ketemu dari jodohnya banyak, ketemu nang YouTube yang hilang-hilang, ketemu nang Facebook ya sampai dunia. Nek wong ben kan ketemu nang pasar, ketemu nang sawah, ketemu nang alas, bahkan ketemu nang mimpi. Iya. Kalau sekarang ranah jodoh pirang-pirang. Ranah untuk jodoh, perjodohan pirang-pirang. Ono TikTok ketemu jodoh ya anak. YouTube ketemu jodoh ya akeh, apa ini? Telegram, WA ketemu jodoh ya WA grup, jadi jodohnya yang bilang pirang, apa maning masjid. Nah haduran ya anak, ya anak. Nah iknuan ya, rekan-rekan itu pada jadi jodohnya yang bilang pirang, loh, ketua PAC Sampang, ketua PAC Ibnu sama PAC Pepet, jadi jodohnya sedikit mantap gara-gara ketemu organisasi. Loh, temenan. Apalagi ketemunya nang masjid tambah mulia barokah. Allahumma. Istri ndak berangkat maksudnya orang apa? Seorang istri kenapa di rumah repot, matang kuat sebagainya. Oke, seorang istri di rumah. Tapi walaupun tidak berangkat, ono sing kudu dilakukan, orang mung turu-turu tok. Orang mau liren-liren ngaso-ngaso tok, tapi di rumah repot seorang perempuan, seorang ibu, seorang istri di rumah yang tidak berangkat. Yang pertama takbirah gae, keletan sholat subuh, ibu sholat as-salatu khairum minan naum. Sholat subuh, ibu sholat subuh, rampung sholat ibu menyiapkan pakaian suami yang akan dipakai oleh suami untuk berangkat sholat Idul Fitri. Rampung menyiapkan pakaian, ibu menyiapkan unjukan untuk suami. Kenapa? Sunnahnya sholat Idul Fitri sebelum berangkat sholat kepada batalakan puasane ora ketang banyu putih bukan sageleng leman. Ujo, sing penting puasane batal. Bapak bisa menunjukkan rampung akhirnya mbaknya takon mbaknya sekolah sing tanggane kula. Dan mau kan Mas Ulin ya. Niku kan sing mama sing kula sing pindah, kula sing nang omah ora mangkat ya. Nek bapak pindah apa saya boleh pamit? Pamit bapak pindah, apakah saya boleh cium tangan seorang suami saya cium tangannya? Nek dicium tangannya ya kudune sing lanang batal. Lah napa nggih? Kulo teng kampus, teng Unuga, Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali, Sugihan Cilacap. Saya dilalah mangkat kampus, dilalah lagi jagongan nang warung kopi nang sanding niku kafe niku, kulo dijajari wong lanang takon kali kula, Gus, saya tanya sama jenengan. Ya, apa? Kenapa wudune suami istri dadi batal ketika nyentuh lanang wadon suami istri, kulit ketemu kulit? Lah nang apa sih? Kan bojone, tapi kenapa batal? Kan bojone, tapi kenapa batal? Mertua malah ora batal, tapi nang bojone batal. Nyentuh mertua ora batal, kudune, tapi nang bojo batal. Lah bisane takon kaya gue, ya nang apa? Why? Why? It's my dream. It's my dream. Kenapa? Mergane yang namanya istri walaupun wis dibojo kaya apa, hukumnya tetap bukan mahram. Yang kadang-kadang salah paham. Nopo? Wong lanang berke wong lanang berke wong wadon berke wong lanang jejeran diomong pinggir, bukan muhrim. Loh, muhrim sama mahram itu berbeda. Ini salah-salah kaprah. Aja bareng-bareng kudu muhrim. Muhrim itu adalah orang yang sedang melakukan ihram ibadah haji umroh. Kalau mahram adalah orang yang haram dinikah. Nek bukan mahram, orang yang berarti orang yang boleh dinikah. Walaupun wis dibojo tetap hukumnya bukan mahram. Kenapa? Karena istri atau suami boleh dinikah. Mertua malah ora batal wudune nek nyentuh mertua. Kenapa? Mertua adalah mahram, haram dinikah. Bulane bener, mertua hanyalah istilah, aslinya ya wong tuane dewek. Berarti mahram murid siapa saja yang haram saja nikah? Jelas, mahram terjadi karena satu, nasab, keturunan. Yang kedua, sepersusuan. Yang ketiga, karena faktor perkawinan tadi, nyentuh bojo batal wudune tapi nyentuh mertua ora batal. Betul? Iya. Terus nopo mahram ulin siapa saja? Misal, misal mahram ulin yang haram saya nikah jelas ibu saya. Sama lagi adik atau kakak perempuan saya. Walaupun nomor dua di wadon, kakak wadon ora duwe. Papat lanang kabeh, nomor 3. Kakak kula lahir 92, yang kedua lahir 95, saya lahir 2000. Berarti sebenarnya umurnya 21 tahun, esok April munggah 22 tahun. Cuma kadang-kadang barang saya kita yang nganggo blangkon orangnya keton tua. Tapi ini blangkonnya dicopot, wow, tua banget. Ya. Saya lahir tanggal 27 bulan April besok, April, Maret, April tahunnya 2000. Saya lahir di alam dunia. Adik saya lahir 2015. Nah, keletane ragil kurung. Ragil ora sida. Mana dadi ragil ora sida, disusul adine lahiran 2015, sekarang umurnya 7 tahun. Kula sing 22, adik niku sing 7 tahun. Nggih. Bon, sallu ala Nabi Muhammad. Siapa saja mahram saya? Saya, ibu saya, adik atau kakak perempuan saya. Siapa lagi? Kakang utawa adik, bapak atau ibu, berarti lilik-lilik atau bawa saya, bibi saya, tidak boleh saya nikah. Mahram itu mahram saya, tidak boleh saya nikah. Siapa lagi? Ponakan saya, tidak boleh saya nikah. Lah nek sepupu masulin, sepupu oleh dinikah apabila jalur laki-laki, jalur bapak. Bapak saya punya adik laki-laki, punya kakak laki-laki, berarti pegede saya. Pegede atau lilik lanang saya punya anak wadon haram saya nikah, itu mahram saya. Kenapa? Masih satu wali, jadi tidak boleh saya nikah. Nek jalur perempuan, jalur ibu malah boleh dinikah. Contoh kecil. Saya punya ibu, ibu saya punya adik perempuan atau kakak perempuan. Kakak perempuan berarti lilik saya atau bibi saya ngoten niku nggih. Lah itu duwe anak wadon, anak wadone lilik wadon, kang biung dari ibu. Anak wadone ayu, pipine tembem, glowing, ripate sipit, alise nanggal sepisan, irunge bangir, ya Allah, utune gingsul. Timbang ketiga anak bojo dewek. Apa nggak boleh? Boleh, tetap sah, tapi hukumnya makruh. Lah kok makruh? Ya makruh, walaupun boleh tapi hukumnya makruh. Kenapa? Walaupun jadi dan boleh dan sah nikahnya dan jalur ibu perempuan tadi, tapi umpama lem bojo ora dadi pedhot sedulurane. Sekalipun dadi ya ora tambah sedulure. Kowe ora kuwi wong sih ajeng wong. Lah bareng nikah siapa? Dadi tambah sedulure, dadi tambah kanca batire, dadi tambah tanggane. Bareng nikah duwe besan Cilacap, dadi duwe dulur nang Cilacap. Mulane ini kita dihukumnya boleh tapi makruh. Anak lare kampus, anak perempuan sepantaran saya matur, "Mas, saya mau nanya ya, saya kan adik perempuan ya, saya punya kakak perempuan sudah nikah ya, apakah saya dan masih satu rumah dengan keluarga saya karena masih bangun rumah jadi satu rumah dengan keluarga saya, Mbak Ayu dan suaminya ya, terus apakah saya wajib menjaga aurat terhadap kakak ipar saya?" Wajib jaga aurat. Kenapa? Kakak ipar yo itu bukan mahram. Kenapa? Ketika mbok kayumu soranana sedo, kowe lek dadi adik kena diboyong nang kakang iparmu, cara nunggu jenenge turun ranjang. Ki malah pada sembarangan. Malah sengaja alanya men kader kakang ipar nyong iki. Kader bojone bakal nyong iki sengaja bukan nang ngarepe. Malah udah malah digebuk. Iya, kucing dikani ya weh. Ya, malah kalau banget malah kucingnya sing mati. Nah, ini kudu ngertos hukum-hukum perkara niku. Begitu Islam mengatur sampai detail seperti itu, masya Allah. Jadi nama hukumnya nyentuh bojo, kulit ketemu kulit, hukumnya batal. Bagaimanapun yang namanya istri atau suami, bojo tetap bukan mahram. Kenapa? Mergane suami istri boleh dinikah. Mertua kalau orang batal karena mahram mertua. Jadi yang namanya karena nasab, sepersusuan ataupun karena faktor perkawinan pernikahan terjadinya mahram. Mahram ya dulu muhrim. Yeah. Udah, itu muhrim. Mahram. Batal mas, batal. Terus bagaimana saya pamit kepada suami? Rusak pamit langsung pamit jarak jauh. Salam cinta jarak jauh. Ada itu. Wis bapak tindak, bapak kontur. Pertama orang yang diminta sama seorang istri wajib seorang suami, nembe orang tua sendiri. Itu seorang istri yang tidak berangkat di rumah ngurusin rumah, repot ngurusin rumah. Sekarang yang berangkat sholat Idul Fitri, Mbak, dengarkan, Mama arep ngomong. Yang pertama adalah batalkan puasanya. Jadi sebelum makan sholat Id, ayo baru subuh, atus-atus, kaya-kaya, 200 karo ngaso-ngaso, karo teh anget utawa kopi jagung ini. Nah, niku buka tutupe. Nah, tutupe dari cekel gelas bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ini praktek dia bukan karena ngelak atau apa, praktek. Ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Iya, wis rampung. Terus mukena rukuh, mukena dipakai dari rumah. Sunnahnya mukena dipakai dari mbane takut. Lah wis arep tak bohong bagaimana Mas Uri? Ya ora apa-apa, tapi bukan kejadiannya saya pribadi. Loh, kene ngusulin kepriwe? Kayak niki. Tahun kemarin bapak saya karena Suriah ranting Karangrena Imam NU, kemudian ngimami. Bapak saya ngimami Imam Masjid NU Karangrena. Lah barang kaya niku kula oleh bapak diparingi tugas, Mas, nggo khotbah nggih, Pak. Bar subuh ngomongin dadak, boleh buku dhisik, boleh buku pun. Suwe lek golek buku bapak tinggalin, aku tak mangan ya Mas nggih, Pak. Motoran diambok bapak. Kula nusul di belakangnya ora lecul, kula nusul. Bareng kula nusul, kula tangan kiri nyekel buku khotbah, tangan kanan pegang stang motor, gawa Mbak Vario motor. Iya, Mbak Vario. Motor Vario kayak mau. Mas keluar garasi masuk ke dalan setapak, masuk ke dalan desa. Ya Allah, ketika menggok tangan belok kanan masuk ke jalan desa, di depan mata anak wong wadon ayu banget. Ketone bocah kota, wong rambutnya abang kayak pitik 5.000-an. Kok sawang-sawang ya Allah. Rambutnya abang-abang, ora kerudungan. Kaosnya sih kaos, jenenge kaos sakaratul maut. Iya, jadi pati perkara kaya kae awake pada jerit tolong, tolong. Jadi jenenge kaos sakaratul maut. Kata blok awake kata Allah. Katroke katrok jin. Kathok jin, kathok setan, kathok iblis niku kabeh. Sendale sing jedor ya Allah wis kaya kayu dumung lah. Nah, bareng ini kula kaget wong belok kanan set. Ya Allah, biasa pandangan seperti itu, kaget hati kula. Langsung tutup mripate. Alhamdulillah. Kaget. Satu kali pandangan orang dosa, dua kali pandangan berbeda dosa. Ini tinggi mumi. Oh berarti satu kali pandangan orang dosa karena nembe lu orang dosa. Satu kali pandangan. Wis kedek ganti pandangan maning wis dosa. Iki malah didelok bae iki. Moni ne satu pandangan. Arah bae. Nah, kulo kan medeni bahaya kan ngembrene bae aling kulo nyalip. Stok salib alon-alon. Salib. Bentar mlekos. Nah, buangmu karo mlekos. Set nyalip alon-alon karo ndelok spion. Maka rampung sampai masjid, sholatnya dimulai, bapak kulo ngimami, kulo nang burine teng mrikine, bapak rampung selesai nopo ngimami sholat Idul Fitri selesai, baru khotbah. Dengan pede dan gagahnya saya naik ke mimbar, ya Allah, gawa bukune tenteng atau ini gede dhuwur rasane kok. Lho, delah nang mimbar bukune lekak, tangane buka, bukune buka, mripate ndeleng tulisan, saya ngucap tulisan dengan gagah dan pedenya. Ittaqullah. Muni lesane pikirane gatek-gotek gatek-gotek. Gara-gara apa? Gara-gara kupate ora dibuntel. Gara-gara lepete ora dibungkus, mulane nduk mukena dipakai dari. Yang ketiga, sunnah salat Idul Fitri adalah berangkat dan pulang lewat jalur yang berbeda apabila memungkinkan. Kenapa maksudnya? Berangkat jalur A ke masjid, ketemu jalur A, ketemu dulur A, salam-salaman, ngapuran-ngapuranan. Kontur muter jalur B, jalan yang lain, jalan-jalan yang sama, jalan yang lain. Kenapa? Ketemu dulur B, ngapuran-ngapuran namanya pada saat salam-salaman karo sing masyarakat dulur B, ketika ketemu berangkat dan pulang ketemu dulur pirang-pirang. Jadi KPK ono sunah yang kudu dijalankan. Sing penting bar salat kula jenengan aja pada giri-giri lunga, pada nyuwun donga jaluk karo Gusti. Jalukane apa? Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, walhamdulillahi rabbil. قلبك المياس يا عمري يا حسين البانك اليسر، قلبك المياس يا عمري يا حسين البانك اليسر، إن أهل الناس في نظري جل من سوى يا قمري، قلبك المياس يا عمري يا حسين البارك، قلبك المياس يا عمري يا حسين البارك، إن أهل الناس في نظري. Ya Rasulullah, salam. Abror artine bagus, sing bagus sing kepriwe sing soleh kelawan solihah. Mergane mulyane wong tua di alam kuburipun juga karena anak, bahkan sengsarane wong tua nang alam kubur bisa juga karena anak. Anak yang bagaimana? Wong tua mulia lare nang dunya, ngerti adab, ngerti ilmu, ngerti hak wajiban anak nang alam dunya. Ana wong tua mriyang, ana wong tua sakit, ana wong tua sedo, anak nyekel Quran, nyekel Fatihah, nyekel Yasin. Ya Allah, kula kirim Yasin, ya Allah, kula kirim Fatihah, ganjarane ketemu sing sampun seda ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi أأتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال إني آمنت بربكم Allahumma. Tapi sengsarane wong tua juga bisa karena anak. Anak yang bagaimana? Anak yang dibiarkan jor-joran agama nang wong tua nalikane anak dan orang tua nang alam dunia. Man taraka waladuhu jahil kullu dzambun 'amilahu alaihi. Man taraka waladuhu jahil, wong tua sapa wong tua ninggalake anak nang dunya ditinggal dalam keadaan jahil. Perkara agamane bodoh, perkara agama orang ngerti Quran, orang ngerti sholat, orang ngerti kewajiban anak nang alam dunya. Kullu dzambun 'amilahu alaihi. Mongko dosa-dosane anake gede kaya ngapa dilimpahkan kepada wong tuane. Dosane wong tua apa? Dosane membiarkan anak ketika di alam dunia dibiarkan dalam kebodohan, orang ngerti agama, orang ngerti Kanjeng Nabi, orang kenal Gusti. Wong mati bakal pedhot amale. Kejaba telu kang perkarane, amal jariah ikhlas atine, seneng sedekah mring sapa bae, kaping pindho ilmu kang manfaat, terus diamalno kapan yen sempat, ora pandang sugih ora pandang melarat, Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan, anak soleh sing ngerti tatanan, gelem dongakno sarana iman, nganti wong tuwa tekan kuburan. Salatullah salamullah ala ya Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. 1 tambah 1 sama dengan 2. Ora wani metu merga koro, tuku dawet nanging sor kuwi sirahe mumet ora duwe. Salatullah salamullah ala ya Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala ya Rasulillah. Salatullah. Amal jariyah ikhlas atine, seneng sedekah mring sapa bae. Kaping pindho ilmu kang manfaat, terus diamalno kapan yen sempat. Ora pandang sugih, ora pandang melarat, Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan anak saleh sing ngerti tatanan, gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan. Salatullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah salamullah ala Rasulillah. Nandur bawang, nandur merica, wis kadung sayang mung dianggep kanca. Sayur asem ayam bakar, labene mesem atine ambyar. Salatullah salamullah ala ya Rasulillah, salatullah salatullah salamullah ala ya Rasulillah. Apakah dongane wong urip maring wong mati dongane gudul? Kanjeng Rasul melewati sebuah makam kalian sahabat. Kanjeng Nabi kalian sahabat melampah melewati makam. Pas di samping makam Rasulullah mendhet sahabat. Sahabat mandek sedhela, "Nggih ya Rasul, wonten napa?" Ndonga kanggo mayit ning jero kubur iki. Wonten napa ya Rasul? Iki ning jero kubur lagi disiksa napa siksa ngalam kubur. Jeng Nabi ke sahabat ndonga ngringana bebane mayit sing ning alam kubur lagi dinapa bendune Allah lantaran siksane ning alam kubur. Jeng Rasul ndonga kanggo mayit sing ning alam. Lupan sekaten bongkol pun ati sing suwele karo Gusti Allah. Lupan urung darane lupane kurung ana ampase sekang tembung anfasuhum. Nafas kulon jeneng kunana dadi siji krana kita nyembah karo Gusti Allah. Lupan ana ampase. Ibu hamil 4 bulan 7 bulan gawe acara kebal tawang apa 4 bulane 7 bulan mitone kebak gawe acara selamatan ana tumpenge ana pelase ana globane ana kupat lepat kupat cinta kupat selamat kupat lepat sapangah kulepat kalu boten tingapura nang Allah kupat cinta ngaku lepat cinta nang Allah kupat selamat ngaku lepat selamat dunyane selamat akhirate. Jejere kupat lepat ana pamaning ana wujude kembang telon mawar kenongo kandil mawar maknane apa kandil maknane apa kenongo maknane apa makna sing apik ketemune ati kabeh ana kembang mawar urip nang megulung lor uripe mawarna-warna apa bae ana mergane apa bae ana uripe kenongo kenongono konone terserah kita isma sita wa innaka mayyit uripo sagelemu terserah sira kabeh eling sira kabeh bakal mati mati ana pertanggung jawabane kenongo kenongono kenongene bar niku ana kembangi kembang kandil terserah kita sing penting ati pikiran kita kumandil kandil ngarsane Gusti Allah mawar kenongo kandil wayang gunung kae wayang kayon gambare pirang-pirang maknane dewek-dewek sing pucuk arane kembang jenenge kembang ponco warna kembang gandane wangi ponco limo warna rupa salat lima waktu. Cara negara Pancasila, cara Islam kita kon mantep limang waktune. Limang waktune kan cekel wong sing salat apik adine kembangi sore anak gambar apa? Gambar kukilo kaswari, kukilo manuk kaswari merak, manuk merak larang regane nek apik bulune. Menungsa larang regane nek apik akhlake. Manuk merak ilang bulune ilang regane, menungsa ilang akhlake ya ilang regane manuk merak. Ngisore dalile apa? Ngisore manuk merak ana gambar apa maning? Ana gambar ketrek utawa lutung utawa nek cara wayang rewondo, bleketer, munyuk. Mangki. Yo, kon pada sinau maring ketrek, sinau maring lutung, sinau maring munyuk. Opriwe Rasulullah sinau kemarin ketrek, sing jenenge ketrek, sing jenenge munyuk, sing jenenge lutung, senenge ngapa? Senengane petan. Kene kan gambar buat bukti kok. Senenge petan, wong sing apik bar salate apik, akhlak apik kon pada petan metani awake dhewek, aja gampang metani uripe wong liya. Wong petan golek apa? Golek di telung perkara tumakor lingsa. Apa tumakor lingsa. Metani awake dhewek yang pertama carane kon pada tuma eling wektu sing lima. Loro papat papat telu papat, loro sholat subuh, papat sholat duhur, papat sholat asar, telu maghrib, papat ngisa. Mulane blanggone Sunan Kalijaga tilepane ana 17 tilepan, maknane 17 rakaat, 17 Fatihah sing jejer, loro papat papat telu papat, 17 tilepan. Paling mulane toma eling wektu sing lima wis apik salate kon padha golek kor koreksi awake dhewek aja golek salahe wong liya. Nomor 3 kon padha lingsa eling karo sing kuasa. Ibune kondur takoni bapak ngaji oleh oleh apa oli tuma. Jadi dia nanti oleh iya ya bapak bapak belas. Nggih. Ngisore gambare kethek lutungan apa? Gambar kebun karo macan, apa manggon nang tengen, macan manggon nang kiri. Simbol yang namanya kebo kewan bener tapi bodoh, kebo nang tengen. Macan punya kekuatan, punya kebudayaan, punya kewibawaan, tapi nang kiri tumindak salah wong sing duwe wenang berbuat sewenang-wenang ya aman-aman saja. Mergane ana sing go tutup dengan kewenangannya. Wong bener kaya ngapa, tapi harus dipangkat harus dikabudayaan ya ora teyeng ngapa-ngapa. Kebo nang tengen, macan nang kiri, kok salah kaya ngapa wong pinter, salah kaya ngapa wong pangkat ya ora masalah wong duwe kadidayane. Tapi pengeling-eling misal gambar ki mau ana naga loro simbole bener karo luput menungsa kudu mampu membedakan. Orang bisa bedana ngisore gambar naga loro kanan kiri ana gambar lawang ngalam kubur, jejere ngalam kubur lawang ki mau gedrong, gedrong ki mau ana gambare kanan kiri buta loro gawa gada mungkar kelawan nakir takoni malaikat marrobuka marrobuka. Mergane nang dunya atau kang musala atau kang Quran atau kang para habaib atau kang para kiai atau kang agama takoni malaikat lanang lomo marrobuka marrobuka. Awak ora duwe saksi, njawab pertanyaan malaikat nek ngaji duwe saksi. Mien nang Megulung Lor, awake dimangkat ngaji, awake diajak mangkat ngaji walaupun mripat ngantuk tapi bokonge panas ditahan bae. Besok sing jawab ki bokonge. Takoni malaikat sing jawab napa? Bokonge mergane dadi saksi tau ngaji nang alam dunya. Nggih. Takoni malaikat merobuka. Lanap longotok langsung diantem gadak karo malaikat jebret. Barang mulane wong tua dijenengi buyut, wong tua nang apa dijenengi buyut itu tinggalane Sunan Derajat Syekh Syarifuddin Raden Qasim. Nang apa wong tua dijenengi buyut? Mergane buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Mulane dijenengi. Dijenengi buyut siap-siap mlebu lawang. Aku ni malaikat nang lawang syukur nang semaur mergane nang dunya ora ana saksi apa-apa kebaikan nang alam dunya langsung dadi buyut. Mlebu lawang syukur aku ni semaur langsung nang malaikat dicakel canggah nang malaikat deleng akhirat wedi mulane dadi wareng jago sing wedi ngarane jago wareng. Wedi deleng akhirat dadi wareng langsung nang malaikat lebok nang neraka diudek-udek-udek-udek gantung kaya siwur turing modal madhil kaya tarang gondrong ajur mumer kaya getebo bosok mulane pangkate menungsa nang alam dunya wiwit saka anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarang gondrong getebo bosok tinggalane Sunan Derajat niku Sayyid Syarifuddin Raden Qasim Syekh Jumadil Kubro punya dzurriyyah keturunan yang namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmoro Qodri Sunan Gresik. Sunan Gresik punya keturunan yang namanya Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ngampel. Ngampel punya dzurriyyah keturunan yang namanya Sayyid Syarifuddin Raden Qasim punya adik yang namanya Sinten Sayyid Makhdum Ibrahim yang namanya Sunan Bonang. Sunan Bonang Sunan Derajat punya murid namanya Sunan Kalijaga Raden Mas Said. Kalijaga punya murid namanya Panembahan Senopati Danang Sutawijoyo. Sutawijoyo putrane Ki punya murid namanya Ki Gede Pemanahan. Pemanahan iku putra namanya Sunan sinten wau Danang Sutawijoyo Panembahan Senopati. Panembahan Senopati Ratu Mataram. Mataram sekarang dipecah jadi dua, Jogja karo Solo. Jogja Hamengkubuwono Pakualaman, Solo Mangkunegaran Kasunanan. Dari Panembahan Senopati punya keturunan anak namanya Hadi Prabu Hanyokrowati, punya anak namanya Sultan Agung Hanyokrokusumo, punya putra namanya Amangkurat I, punya putra Sri Susunan Pakubuwono I, punya putra namanya Amangkurat Papat. Amangkurat Papat nurunaken sinten? Teng Jogja namanya Hamengkubuwono I, genti Hamengkubuwono II, genti Hamengkubuwono III. HB3 punya garwa selir namanya Dewi Mangkorowati, punya anak kecil yang namanya Raden Mas Mustohar. Mustohar bareng gede namanya Raden Mas Ontowiryo, bareng berjuang Agung Negoro namanya Pangeran Diponegoro. Lahir tanggal 11 bulan November tahun 1785 Pangeran Diponegoro. Wong Jawa aja ilang Jawane. Dari Sunan Kalijaga punya murid sinten wau Ki Gede Pemanahan. Pemanahan niku putrane Ki Ageng Henis, Henis putrane Ki Ageng Selo, Selo putrane Getas Pendowo, Getas Pendowo niku putrane Bondan Kejawan. Bondan Kejawan putrane Brawijaya V. Dari Dewi Wandansari dari Bandaneira Maluku. Brawijaya memang keturunan Raden Wijaya Majapahit. Raden Wijaya putrane Maeso Cempoko, Cempoko putrane Maeso Wongateleng. Nebutal Maeso Cempoko Maeso Wongateleng. Ateleng niku keturunan saking Ken Arok. Ken Arok duwe bojo namanya Ken Dedes. Bojo pertama Ken Dedes namanya Tunggul Ametung. Ametung niku keturunan saking Sawedukala. Sawedukala niku duwe anak bareng namanya Sri Panuwun. Dua anak wadon jenenge Nyai Ratu Wetan diparingi wilayah Bagelen terkenal Nyai Ratu Bagelen Purworejo dipun bojo karo Raden Awu Langit saking Ngombol niku trah Purworejo Purwaning Raja. Ora mung Purworejo tapi Purwaning Raja. Kawitan raja nang Purworejo lan jenengan berbangga jadi kiai Purworejo, keturunan wong hebat, keturunan santri, keturunan habaib luar biasa masalah masyarakat Purworejo, barokah dunyane, barokah akhirate. Allahumma carane kenal dengan sejarah, termasuk Isra Mi'raj kon kelingan sejarah, ngaji silsilah kon kelingan sejarah. Betapa orang itu hancur mergane ora kenal karo asal usule, ora ngerti karo asal mula bukane, ora kenal sapa leluhure, ora ngerti sapa sing nang Jawa leluhure sapa. Dengan mudahnya ora ngerti perkara keturunan nang Jawa, mulane apik karo perkara ngaji. tentang wong tua, ngaji Isra Mi'raj, khatmil Quran dadi khatam Quran dadi sing sampun dikhatami menika lare-lare ngerti agama, donga kanggo para leluhur sing sumareng nang kubur, dadi anak sing ngerti sejarah, anak sing ngerti wong tua, anak sing ngerti perjuangane para wali, perjuangane Mbah Yai, perjuangane para habaib, perjuangane wong tua ning Purworejo. Allahumma hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la.